Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bos, kita pagi hari ini kerja tadi minta nasi bos sama orang janda bos. Ternyata orang mau ngomong bos. Ha, kamu mau makan ya? Wah, mau makan ya? Lo mau makan dia? Mau makan dia? Lo belum gue bontot le jalu. Belis. Ketemu belis ngapain dia kamu les? Oh, lo segole kayak kene lo. Kok juga lo sego sone. Ya sego yo ben apa? Ya sego yo ben. Kene kiping gua. Kok sendiri sego. Yo pertama kali gua kene kicok saok wis dadi iku tau rene yo. Ya iki. Bisa iki. Piye les? Lah wedenge tau dijak ning ndi karo iki. Cek iku sampean aku ya. Mirane Didi. Gua sampean bro. Sepil kowe. Gorengan bro Sepil. Ya bocah iki lho. Sepil. Kok sepil lho. Nyapa yo ben yo ben. Delok sego le nggo janda. Ngono kuwi yo dibantu. Yo ora apa le dibantu mangan. Lah kowe yo makan. Aku ora mangan kok. Gak ro aku ki mari gak. Buktine mana? Kamu jangan nuduh aku juga buktine enek. Oh, yani ora roh kok. Oh lah. Jauh panganan rondo le isik no wong cici. Aku jelek liya kok. Jauh sego pecah piye ning rondo. Ni rondo malah dibantu ji. Malah jalu. Oh, alah tetet. Nah, jadi ceritanya saya kan beli soto nih gaduh buat pohon Mbak Yulia gitu. Oke, makasih ya Bre. Oke bos, kok nanti dilanjut lagi lur ya. Jadi sudah sampai rumah bos. Saya di bakso. Piye lah David neh. Opone to? Kuwi piye to malah ngono kuwi piye karepmu iki lho. Lho. Beta depinge piye nang kok? Jadine kuwi kok cukur mentok, Bos. Piye? Ini piro anune? Kuwi kon di-challenge kok cukur mentok kuwi gelem cukuran mentok. Challenge piro? Ya mbah. Paling 250 ae. 6 juta saya. 250 kok 2 juta duite sapa kuwi lho kok? Dene bahane apa piye kok? Tunggu HP gitu. Gak satu HP, cukur mentok kuwi lho. Wah, Duite sapa dinatur rene sing 2 juta sing renek kok. Bebasake jadi kon beli soto, Bos. terus bapak ono jaya bapak gak? Aduh men lho. Iki kon tuku soto Yulia kosok. Wah wangi ning ndi kosok. Lah dipangan lho kok. Kok Ki soto, kamu mau enggak? guys, Iya. Enak sih soto kok malah enggak lho. Ye. Kok tuku soto Bos, ki wonge mbuh ning ndi wonge? Cek turu mbuh. Lagi wonge WA kok tuku soto ngono. ya jam piro? Lagi kok tuku soto. Wih, ngeri rapoke David saiki. Lah kok apa juk ngono kono gawe njukuk kok. Lho rokoke sapa? Saya enggak tahu. Kok gak tahu lho rokok apa ki? Rokok kawak. Jadi tak jadi kira aku kon tuku soto Pik David. Yulia. Ning ndi wong iki lho. Wedak ini ora desa manjane kok. Iki kon apa? Wes isa-isa. Oke, betul makasih. Gak Mbak Vespa iki we? Baik, ayo to. Ora. Jajalan saya. Gah, makasih. Dah no. Apa? Jajalan Mbak Vespa kuwi lho. Vespa. Ini to Julia. Yo. Turu wae turu. Yo ora doke bar aku kok. Dia masuk ke bakul. Rai bol lebaran kok. Nasi padang.
Nasi Padang buka. Weh tuku piye nasi Padang? Oh tuku nasi Padang mau piye? Isai kena apa-apa tak buka wis. Ya iki jadi ngono lho David sudah mencuci piring gelas terus sembarang. Kok aku tak mangan roti ora jajal ngene iki jajal bodoh iki gak apa-apa, Pit. Enggak kok. Kita ngaret. Ngaret yo apa? Ngaret tak pakakno Manuk. Goblok kok Jawa. Jangan tak ya. Aku ki ngene iki tak Jadi sini bisa. loro. Karena apa ya? Ana itu. Ke mana sing itu? Kok ora dibuka gitu? Dibuka to Pit kok. Ngono udah dibuka roti gede panganan. Bapak moga. Iya. Kayak wong. Kok Masa kok. iya kok ngono dan tes ngono. Wes. Buka tak ada ya. Tak buka ke lo. Oh iya. Menyicipi roti bodoh, Bos. Dapat tuh tapi. Bang. Dilentur lah wis pi. Cukup, Bang. Cukup. Pangan tak apa-apa, Pit. Ses. Kowe akhir roti lagi buka kok kowe. Berarti kan awan abati kok. Enggak apa-apa iki nggih kok. Abati kuning apa kan abati? Kuku. Mau Ngomong. Lah dia aku ya. Oh gitu lo. Kuwi kadhe kok cukur mentok kok. Si tepeng-tepeng apik. Tapi cukur mentok, cukur ayam. Ngono Bos iki. Jadi saya ceritanya siang hari ini tadi telur ya. Oke. Wis mangan burung. Wes. Mangan apa? Jajal. Sekuk. Kopi awas 3 gelas dhewe lho. Iya. Besok loro udah lagi siji sai-sai. Iya. Karo apa? Wah, kebayang tak kok. Aku ki nawangi rokok apa ora ngono lho. Lah Bos. Rokok apa gak ngono lho. Lah rokok ya aku kudu ora gedhe rokok kok. Wis ngono nggih konten. Iya Yulia, ini Yulia. Yul. Ini tidak Yulia. Gue kayak kucing. Terus Buat sampah. betul dibakar Pit. Sisa-sisa gelas kono. Oke, Makan kucing, iwak. Aku. Oke, betul kuwi jenenge namanya kerja pagi kayak gitu. Kerja aku jam 8 udah capek. Ya ora apa-apa ki jam leren wae tidur. Biasa tunggu. Aduh cocek ngono kuwi. Adus ping pindho kok wah. Ning dine kolam renang oh. Enggak. Ning ndi? Taman mandi. Piro buka lawang? Mesti yo. Itu sing kolam ora apa-apa. Panas. Ini dong kok. Kowe kuwi anget malah ireng piye tapi anget kok. Sikake dikon Julia kuwi mbus. Oh, ini kok dikek sotone kakek dipangan David tinggal ora wae. Aku. Wis kok. Gak apa-apa Pit, dicepinak soto. Soto kuwi ayam kampung. Ning itu. Takkan. Nggandu lah. Gak sisa iki. Kula dalan, Bos. Soto pengen kono iki. Kuwi gak ro kuwi ning anu kok. Nggone kuwi ning pinggir ratan kok. Soto. Kene kok gendui. Cah piye to? Kandhane enak kok. Kuwi dolan to. Itu kok kalau sotone Jawan sam soto kowe. Malah kok sam. Kandhane gandu kok. Kowe gak percaya Anggun jaan. Anggun awan ya iki ta mulai jam 12. Anggun mangan soto ning gandu. Enak. Kowe Terus wae. lah takon nomor topek apa nomor
Ada kitek kok kita jane wiwi kosok. Biasanya kayak ngomongin kebak poles ono iki. Bakle rondo. Ajaib boga. Iya kaya bidadari jeblok ke langit kok, Cok. Kan boga. Iku Mbak Mintul boga. Karo apa? Mbak Mintul. Mbak Mintul sapa? Kok channel lo. Wis meh padha. Awe ora percaya iki. Agak metu lima awan iki. Hmm. Kuning kene kita wes. Iya karo anggun to ke sore tutup ya. Bukanya pagi jam berapa ya? Jam 8 jam berapa? Jam 8 wingi ngajak anggun. Ngono lho. Nindi to Yulia ki yo. Turu wong iki paling. Kok dingenteni wong kok. Jatuh sok ngutusi Samson bumbu kok. Sampeyan cek turu kok. Wis ki engko tak anu bos iki guys. Kono soto. Ya aku mau pulang guys kan tadi Yulia bos iki jadi ngono bos iki guys sotone kalau bos sotone. Akan kono soto ya wis ya ketemu kes ning kene. Kes Ya. Ini ketemu kes di sini saya tak akhiri vlog siang hari ya ngene bos. Jangan lupa YouTube ketemu di like, komen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.